kula pilih saking kalihipun. Nggih. Kula dados semelihipun ampun Bapak Kadi sekalian. Nggih. Kula mireng-mireng kagungan kan Pemkoko Mulya Pemkoko Sari. Oh nggih pisanak leres. Nggih namung kula ingkang menang semondokan wujudipun karo Cepaka Mulya Cepaka Sari kayu klepu dewa nggalu sagak lawit gendheke. Nastan bedhog swasa. Parijata kencana nggih namung kula niki ingkang kagungan. Kok panjenengan kok krayara pados wujudipun Sekar Cepaka Mulya Cepaka Sari? Nggih Sekar Wahyu ning Jodo menika kangge menapa kisana? Dadi Sanjangipun Pak Kadi menika tiyang sekalian badhe damel ngetaraken puteranipun estri. oh, Mbak Depi. Oh inggih. Wonten dinten Rebu Wage nggih. Inggih. Lah nggih niki rehne sing mekar saking dalu niku reginipun awis sanget. Napa kinten-kinten panjenengan menika sagah ingkang dados panyuwun kula pisanan. Wis gelem. Panjenengane pinten, Pak? Oh inggih, mbok bilih mawi arta kathahipun suku Satak Setali dinar kisana. Mbok bilih dipun rupahaken nggih. Sak menika wujudipun nggih sapi sepasang, cikar kebo sepasang, sapi sak dikare. Nggih sago napa mboten? Nggih, Bapak Kadi sekalian sago. Oh sago. Nggih. Berarti gelarnya pinten? Wis sanget kisana. Ndungak pokok kalih mawi tebusan lodo sego gurih menapa panjenengan iki sagah. Nggih, Bapak Kadi Insyaallah, nggih sampun siap. sekalian. Oh inggih kok menawi mekaten panjenengan sagah nebusi ingkang dados panyuwun kula awit menapa kisana. Tebih anggen kula kepadi saking cakra kayuwangan cakra kembang gitu. Wujude saking Gunung Nul kaliyan dong tumpak puring sumblingen sak piratosipun anggit kula pados menika kamedhun jurang minggah gunung ning jernyatanipun sampun dipun rantap lan dirakit ing dalu menika wontenipun Sekar Cepaka Mulya Cepaka Sari sing mekaripun sareng sedalu ditana. Dinten benjing kisanak nggih kula namung mertungkas bilih panjenengan ngekaraken ingkang putra Kenang-kenangan, guys. mboten kenging dipun bucal sak nggen-nggen. Awit mbok menawi ingkang pun karaken gadah turun teksih kenging dipun lungsur malih. Tunggak lajengipun benjing kangge pengarakipun kaki jane kemanten. Kedah mawi japa ingkang tesih kumala prawan ingkang tesih kunti. Dene salajengipun boten kenging kawulan dhateng tiyang ingkang garbini kisana nggih. Nggih, mbok menawi Pak nggih. Jenengan wujuti tebusane jenengan. Ngoten. Nggih nggih. Paring Niki kula tampi nggih kisana.